Ginjel ora? Iya. Lha kuwi apa we? Maknum, ngene maknum, maknum ginjel. Lha ngomong apa we? Maknum ne, nek ginjel ne, nek ne. Lha terwatu mbung apa e? Maknum. Ngecor. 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 Wing wing iyo. Mak nyang. Datang apa we? Mak nyang, mak nyaip. Lha ajaib. Nek motong mak mak nyang. Yo mak. Ginjel. Utel iki. Utel nyau nikmat nah dengan niati. Wes diterwatu ngopo nek? Mak nunggu ginjel. Yo nunggu nah. Yo ora lah, golek ira enak kok. Ginjel. Yo. Tempe me, inget. Inget ka wong? Tempe anget. Sangat. Sangat. Aku niate mek arep nuku kabeh ben kowe iki cepet balike. Ngono ngarani malesan. Yo ora bener, ngono enek malih.
Ane bales apa balik malesan iki piye wong barang entek yo balik. Iki apa lho, Bol? Watu. Iki kok nggone watu iki lho ngopo? Lah mutongmu mesen. Eh, watu. Lah watu. Berarti iki kok pinggir dalan. Iya, dalane kurang. Dadi mulai sing berani. Oh ya anane, Bol, boleh coba watu digoni. Oh alah. Ah, piye? Iya, Bol, tak borong. Ya. Borong ora oleh lho. Ora aneh-aneh wae. Piye? Monong entek. Ya entek kan ndang Bali to, Bol, Bol. Monong Bali, Bali. Piye? Parlu to. Parlu. Nang ino nunggu ha. Ya sido tapi yang kondisi to lho. Ora ino nyong lungo. Yo ya lungo kono gerung sik. Rupamu ngono, Bol, Bol. Kamu tenang nami. Iya, tak tunggu. Nih, lupa mau kayak undut loh. Sedih loh. Kamu nami. Iya, iya. Nih. Eh, Bol. Nek, aku takut lagi jure. Curhat-curhatan ya. Realita yo. Realita pilih. Cepat. Iya loh, Bol. Hei. Hati-hati makan nih. Bolong aneh. Eh, pergi sini. Pergi sini lo. Itu bol, pergi sini. Weh, nak nunggu nih. Gue kali main. Weh. Tanganmu, Bol, kurang jauh. Wah, menatakan. Ibu, Bol. Ibu, menatakan. Nah. Tanganmu kurang dobo, maka dia dibuang gini panjang tangan. Ya Allah. Tangan apa? Ini mau. Nah, aku ingin senyumpuk. Tapi weh. Lu mau tangan. Ya maafkan lah, Bol. Ya gini cerita, tenganan. Kok bisa tadi itu betul sayur? Mbak, wadusmu kan akan biar ya? Oke, tapi yuk. Tak ngigol nggak sana corona apa corona nih lah mau pengah nih duit ada duit iya nonton gorengan ah. Nah karena ini uang kendeng telepon aram ah siapa ngomong telepon aram uang edan uang telepon aram telepon nggak islami oh telepon panganan enak kok telepon panganan enak kok haram ini telepon nih dicokot cerot di dalam. Wah, enak terus di dalam. Lama kena waktu loh. Telepon. Iya telepon aja cerita jarang. Telepon kan enak gunung. Gunung. Pikiranku selain nak ngomong ngomong. Ah, aneh-aneh wah itu. Dan, aduh. Nunggu sih tong bosan sedih tong lah. Oh, menunya. Ini mangah nih komen, nanya nih males kan. Aku nak gue sedih kan, aku malah sedih putih. Anakmu ngiru? Anakku loro. Tak ngene iki jine. Ora ambemu. Ngawe iki iki. Ono. Ayo sare bol-bol pe. Aku yen usah tenan ngene. Usah piye? Urip dinikmati ngene ngudut-ngudut ngombe walah. Aku ngombe iki yen. Lah ngapa? Nang ngombe uteh rak nonya ngombe ngopi kangen ginjel pecah apa peceren-peceren lo bol bol ini kok iya kok mau disampan lo mak nang mainan nyuknya nyuk madang susah nyuknya susah piye madang ngomong uteh kok orang malah madang mau nyeat dong ngesai koral lo lo bol di nyuk nyuk kok kurang menikmati kurang bersyukur kok mati ini kocoknya ini soal paling mancing, mancing. Mungkin dinikmati mau power dinikmati. Cobaan minum berat. Yo, ikut jalannya wong urip lho, Bun. Ini. Apa nek? Nang tunggu mau orang. Masalah tunggu meneh. Heeh. Yo wis tak borong kabeh ke mau. Mbok. Lah kok mbok yo nyong ame ngene entek keliling ono. Yo, kowe kan dodol kan bentek to bola. Aku supaya kancamu yo prihatin to, Bun. Nek entek, iki ngurung catai entek. Nek entek no nyong lilinge piye? Ya kelilingi ya bali barang entek kok koyo arek liling barang opo? Ngeni bose. Jangan dibuat piye? Nanani mau kan. Eh, masuk ora? Heeh.
si emok wae sebel. Nek iki nunggu ame, nyung liling. Dicelok mak numbat entek. Ora perlu. Iya. Ya wong dodol kuwi dientekne, diboro kuwi seneng. Nami kok nek entek nyung liling izin. Nek entek terus liling piye? Lha yo malah seneng to tinggal bali kok, Bu. Nek malih ayane ndarani males. Nyung malih jam 4. Opo? Punya nenek musik. Punya ini malih. Gue ada burung lah, gue juga cari pun. Oh, kita mau ngomong? Nggak. Ya, ada burung pun. Oke, pun. Nah, itu mau apa lu mau ya? Eh, tak borong kok ngomong lu? Nggak, ntek yang keliling, misalnya ini wong. Oke, aneh lu, pun. Uang, ya. Dodol entek balik gak seneng kok. Nyang ini lho, Mali. Eh. Tak borong kabeh. Oh, iki wae. Oh, Mali. Yo ora kabeh, Bol. Kabeh. Oh, nek sak korale tanggamu iki lho. Nek konyong, nek nyong ning. Aneh-aneh to, Bol. Piye to, Bol? Eh. Borong kabeh. Kok sik panggomo. Lho. Ngene, Bol. Eh, dia tak perlu lagi. Mau nek nintek, di morong, nyong nek nyong liling. Kok aneh toh.